kabeh seru, lek kan terus tinggal rapi iki lho. Jare labimu aja kok terus nih. Ono delok terus nang ngono. Ya mung kali kok iki. Ya wes ora apa-apa. Ambil-ambil kursi-kursi. Ya woi, biyen-biyen saiki-saiki. Thank you.
Nih, ganong yo ganong. Lah masamu kok ganong sik cacak kok. Kok kira merotok. Ngomong melenceh mas akan ganong. Ih, sul kamu. Kowe iki. Kowe ganong. Nek ganong iki sesuk katokan ono sebutan. Lu malah mending kok. Koma satu isis. Yo sing ngatur. Kowe iki ngene dulur lanangmu.
Lha iya, lha moso iki kakang dhewe kene iki cuman. Kok ora ngono. Di sawang lolo kek gulur lanang kudune dirus-rus aja sampe iki. Ini ngono iki lho. Lah nek iki menurut bocah kan iki ngono iki. Thank you.
Thank you.
sembarangmu kan? Orang iya ini bodoh. Tengah lain lagi.